Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Adicara ingkang angka 6 utawi ingkang angka pungkasan inggih punika mauidzatul hasanah. Kanthi dipun pungkasi kumandanging pustaka aji utawi doa panutup. Ingkang badhe kaaturaken saking panjenenganipun sahibul karomah wal fadilah Romo Kiai Haji Ma'ruf Islamuddin. Hananging saderengipun mauidzatul hasanah kaaturaken ing mbok bilih anggen kawula nderekaken acara peresmian Masjid Baitul Izzah punika wonten klienta-klientunipun saestu-estu kawula nyuwun agunging samudra pangarsami. Saking kawula kula akhiri akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Haji Ma'ruf Islamuddin Sasono wedal sabda kawula sumanggaaken nun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yasir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Kunjuk pangarsanipun para kiai, para alim, sesepuh, bini sepuh ingkang kula takzimi, Bapak Bupati lan sedaya pejabat, tokoh-tokoh masyarakat ingkang kula hormati, lagu-lagung dateng segenap panitia penyelenggara pengajian halal bihalal wonten tajuk Getasan Semarang. Leres Bu, ingkang kula hormati bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah pengajian halal bihalal sedaya. Ingkang kula hormati adik-adik para santri, kakung putri ingkang kula tresnani, ugi kanca-kanca grup Shalawat Rebana Wali Songo Sragen yang saya banggakan, yang saya cintai. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Ngawali atur muji syukur alhamdulillah siang menjelang sonten niki kula dipoto. Loh, bener tadi tak dipoto tadi. Mas tolong rada miringne sithik. Pengunjungnya kan kathah sana. Geser sithik. Sithik, sithik. Nah. Ya sosok menceng barang gak apa-apa. Ngeten Bu nggih. Nah. Kula wangsuli kula sak rombongan saat menika saged sowan saking Pondok Pesantren Wali Songo Sragen. Pun pirsa Sragen panjenengan Bu. Pundi? Om rika nika nggih.
saged sowan dumugi Tajuk Getasan Semarang sesarengan kalian panjenengan sedoyo nderekaken acara halal bihalal sekaligus peresmian Masjid Baitul Izzah kanthi manggih wilujeng. Alhamdulillah kula sak rombongan sepindah ngaturaken matur nuwun sanget atas undanganipun, atas wekdalipun, atas kapitadosanipun supados kula matur kangge nderek njangkepi acara sonten menika mugi-mugi mangke saged kula manfaataken kanthi sak sae-saenipun. Allahumma amin. Kula nderek panitia Bapak Ibu diwatesi ngantos jam pinten? Jam gangsal. Niki jam 3, dadi rong jam. Lah napa pun salat asar? Ya Allah, langkung ngasare jam 6. Ya Allah, ya Allah. Sak cekapi mawon nggih Pak Bu nggih. Ngaji ikhlas-ikhlasan mawon nggih. Mboten sak diwatesi, matruk. Engko nek kula kesel rak meneng dhewe. Wis ngoten mawon penak-penakan. Matur nuwun. Napa meneh? Iklan Bu. Alhamdulillah. Akeh men Mas. Niki nggih kula dhewe ngoten. Oh, nggih Bu. Nggih matur nuwun. Lah iya kok rezeki kok sakmene kae kok delok engkas ember kita gitu. Guyon Bu, guyon nggih. Matur suwun panitia. Nomor kalih Bapak Ibu kula sak kanca estu nderek remen. Derek bingah nggih sagete namung donga nyuwun kali Allah mugi-mugi Masjid Baitul Izzah ingkang sambut dipun resmiaken Pak Bupati wau mangke masjid barokah, sing salat jamaah tambah kathah, sing dereng kersa salat ndang nindakke salat selak disolati. Allahumma amin. Nomor kalih ndonga mugi-mugi acara niki dipun ridani Allah dados amal saleh. Tega amin. Amin telat ya ora mandi ya Bu. Monggo to sing serius. Ngosek. Astagfirullah. Sing dhuwur meteng kok sing ngisor meneng ae. Baleni mugi-mugi acara niki dipun ridani Allah. Dados amal soleh, beto manfaat, dunyo ngantos akhirat. Allahumma amin. Ngoten nak kompak Ibu. Salawat lan salam, mugi tetep kunjuk dateng panutan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang kita dereki tindak lampahipun, ingkang kita tiru akhlakipun, saha ingkang kita tenggo-tenggo syafaatipun. Mugi-mugi kula njenengan sedaya sa anak turun klebet golonganipun umat ingkang berhak nampi syafaat. Allahumma amin. Bapak Ibu hadirin wal hadirat rahimakumullah, ingkang salajengipun monggo kula ajak sareng-sareng bersyukur saestu Bu. Sawal tahun niki, lebaran tahun niki pun mboten sami kados tahun wingine. Leres nggih? Mriki nggih usum mas corona niku nggih. Sakniki pun minggat ketoke Bu. Disyukuri alhamdulillah. Ya Allah wingine prihatin sangat Pak. Meh 3 tahun. Pengajian libur, yasinan libur, tahlilan ziarah kubur, istighosah. Nggih bener Bu. Nganti napa panggung son persewaan niku leren kabeh. Bener mboten? Wingi kula angsal tamu wali santri Bu King Pacitan mriku. Cerita gara-gara 2 tahun punjul son gak ada wong nyewa belas. Wingi niku perkumpulan son sak kabupaten apa sak kecamatan niku takbir keliling bareng. Jadi son niku
takbir keliling kuwi pirang kilo ngono. Dah bantere ya. Kowe kuwi tak omongin ndelok mesti kowe. Masya Allah, Masya Allah. Kula niku ngantos buka HP Bu ngenane taun wingi niku lho. Angger kon grup isine innalillahi. Innalillahi sing ngono tok mawon. Bener mboten, Pak? Gua ngger masjid enek pengumuman assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh apa kae innalillahi ngono neh. Masyaallah, masyaallah. Sakniki alhamdulillah. Muga-muga mangke kantun aman sak teruse nggih, Pak nggih. Niki anu, Pak, kula niku kan seneng nyanyi, seneng gawe lagu. Saking seneng kula koronane lunga, kula niku gawe lagu anyar judule ya bubar pandemi. Pak Bung urung mbok nyanyekne to. Kula nyanyekne ya, Bu. Jan ge seneng nyanyi. Napa sing nyanyi jenengan? Ya dicoba Kang dina ning. Bubar pandemi. Lagu Rebana Wali Songo. Lagu baru. Engge sing saged. Mau selawat saya sakit ge. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Duet dah ya. Ayo bagi ge duet. Zipinane.
Sayyidina Muhammad. Tepuk tangan untuk Rebana Wali Songo. Alhamdulillah. Pengunjungnya sewu, sing tepuk tangan wong 16. Bu, jenengan dereng kulino tepuk tangan. Dereng? Oh, kulinane ngeplaki wong. Malah dosa. Kira-kira enten maksudnya mboten tepuk tangan. Nggih enten, mosok nglakoni penggawian gak nek maksudnya. Wong tepuk tangan niku, Pak, nandakno atine seneng. Bener, Bu? Enten wong susah tepuk tangan. Susah yang gremeng. Gitu, Pak. Mboten namung niku, tepuk tangan niku penyemangat, Pak. Contoh, wong Melayu keplokono ora tambah cepet. Lho, iki tenanan mboten guyon, mung lucu, nggih. Bu, gadah putra. Putrane sekolah ngaji mboten. Pengen pinter apa pengen bodoh? Kulino dikeploki, aja mbok keplaki. Bener nggih? Praktekne anake mulih ngaji, terus wong tuane alhamdulillah ya Allah sregepe anakku, ngono ku tambah cepet pinter. Ora percaya ya wis. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Lagune wau jelas nggih Bu, saere nggih Bu. Sae mboten. Sae wong kantun mirengne. Dongane muga-muga manfaat nggih Allahumma. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, sakniki sithik matur masalah halal bihalal. Kula awali pertanyaan, nopo sebabe kok dadak enten halal bihalal? Coba jawab regu A, regu A. Oh pas, regu B? Ya pas, ya wes aku yo melu pas sisan. Jawabnya sederhana Bapak Ibu, kita ngenten ke halal bihalal sebab kula njenengan sedaya gesang teng alam dunya niki ngrumaosi gadah dosa. Begini dosa, begitu dosa, di mana-mana orang berdosa, sebaik-baik orang berdosa yang bertaubat pada Tuhannya. Terus sembuh. Niki Bapak Ibu rumangsane duwe dosa. Merga napa? Nika lo dalile al insanu mahalul khata' wan nisyan. Menungso niku panggonan salah, panggonan lali. Mulana sing ngomong menungso ki jare menus-menus kakean dosa ngaten. Wong ki nek nglakoni salah cara agama intuke dosa, salah kali Allah ya dosa, salah karo padha-padha ya dosa. Bapak Ibu nate salah mboten? Nate salah. Berarti gadah dosa. Pinten? Nek ngene iki kok apik ya. Jujur ngono. Lah terus dosane ajengke napa? Wingi kula ngaji ten Ngawi, ditabung iki dosa kok ditabung. Dosa monggo diresiki, Bapak Ibu nggih. Dosa iku rereget diresiki, aja nganti digawa mati. Mati kok katutan dosa bakale nampa siksa ngoten. Kula njenengan iki jaman lahir teng donya rak suci, nggih to? Suci, bayi lahir niku anake sapae suci. Lah urip teng alam dunya niki mbuh pirang taun suwene niku namung ken berusaha pripun carane engko nek mati sak wayah-wayah ya kaya ndek lahir nika. Bali asale gandeng lahire suci gak nggawa dosa, mati ya aja katutan dosa. Saged nampi omongan ngeten iki nggih. Lah gandeng kita mboten ngertos kapan leh sedo, rak mboten ngertos toh. Nek ngresi itu so jombo enteni nek sawal. Yo nek umure teko sawal neh. Halo mbak wis pucet kaya teko sawal ora kaya. Tak dungakno panjang umur mbak kaya Allahumma. Ngerti lho, sing bener niku cara tuntunan agama sing kula ngertosi. Wong ki nek salah ndang jaluk ngapura.
Salah kalih Allah yang njaluk ngapura kalih Gusti Allah. Nah ngerti ya Bu. Salah karo sepodo-podo yang njaluk ngapura karo sapa sing disalahi. Kok selak kedisian apa? Mati. Kalau mati lah gak bisa njaluk ngapura. Rak ngerti ya Bu. Aslinya ngerti aslinya. Ya kaya pakaian ini lho Bu. Kotor dicuci. Kotor dicuci ngono terus. Gue sewaktu-waktu dipakai, mbah nggo ngaji, mbah nggo sholat, oh dalam keadaan bersih gitu maksudnya aku. Pripun, pripun. Gak maca istighfar sih, awak edi akeh salah kali Allah ya Bu ya. Astagfirullah. Golek nadane. Rabbal baraya astaghfirullah minal khotaya rabbi jitabi ilman nafi'ana wawati bagi amal salihah. Dijabai di ngapura Allah Allahumma lah dosa kali sepodo-podo kudu njaluk ngapura. Rak ngoten Ibu. Salah karo bojo ya njaluk ngapura karo bojo, salah karo tangga ya njaluk ngapura karo tangga, karo kanca ya ngono, karo dulur ya ngono, begitu seterusnya. Asline ngoten. Gandeng wong Jawa, wong Indonesia niku budaya ngoten niku angel Bu. Salah terus njaluk ngapura ngoten niku jarang. Rata-rata ya aku ora salah. Aku ora salah, sing salah kono kok. Ngoten ta rata-rata to nggih. Lah awake dhewe kudu bersyukur kok wonten kiai, wonten ulama sing nemokne halal bihalal niki. Kulo nggih gumun, Pak. Kok ngerti ya nek wong tajuk, wong getasan iki gelem ngakoni salah setahun pisan biyen kok eruh ya. Teng wulan sawal ngeten iki ra gak ana wong aku bener to Bu nggih to. Petuk kancane, "Bule, lepat kula dihalalke ya padha-padha." Mriki nggih model ngeten niku. Lah ya. Pak De, luputku De disepura ya padha-padha. Ngeten to nggih? Gak ana wong aku bener. Nek cah nom-nom singkat, kosong-kosong. Nul-nul ya, lho ngeten to nggih. Niki enten nggih teng wulan sawal tok. Jenengan ngoten niku teng wulan besar apa wulan Muharram ngono diguyu wong dikira gendeng malah. Alhamdulillah, wulan Syawal. Niki wulan sing sae kangge nglebur dosa, kangge silaturahmi. Mungkin panitia nggih pinter nek mubung sak desa kabeh mungkin ya gak iso rata akeh diundang mlumpuk mrene mawon ya Bu ya. Niki saling halal bi halal. Lah intine napa Bapak Ibu? Awake dhewe kudu minta dan memberi maaf. Niki penting niki. Supaya dosane awake dhewe resik, engko nek dipundhut Allah sak wayah-wayah wis gak
gak katutan dosa. Amin Allahumma amin. Bu, jenengan nate gelakne tiyang sanes mboten? Nate mboten? Jujur nate mboten? Nate, terutama karo sapa? Bojo wong betina awer gayamu. Terus ngoten niku jenengan pengin di ngapura bojone mboten? Pengen, saiki tak walik, tau digelakne bojo? Mbok ngapura ora? Nah, watake tidak ada maaf bagimu ngono ta. Enggak oleh, Pak, Pak Erung tak sapa. Ibu. Ibu. Pak. Pake kok mejen ngono ta? Ya Allah, Bapak. Malah nun ge sapa? Nggon niki diangen-angen. Tahu gelak nih wong nate pengen di ngapura mboten? Pengen. Tahu digelak nih tiang di ngapura mboten? Harus dimaafkan lho. Kok lucu nek nyalai wong pengen di ngapura baru disalai wong mau ngapura ini jane wong kok dudu toh kan podo wong nih ya bu ya rasanya kan podo. Mulane iki penting kalau atur kita bulan baleni supaya mangke kita paham. Kita harus memaafkan kesalahan orang lain. Nek pengin dimaafkan Allah, ngoten Pak. Bu, pengin di ngapura Allah mboten? Nek pengin di ngapura Allah syaratin jangan kudu ngapura wong. Nggih. Ngilmu sing kula pahami ngoten. Gusti Allah niku kantun kula njenengan, awake dhewe piye? Awakmu welas diwelasi, nulung ditulung, ngapura di ngapura. Ngertos ngeten iki? Lah iki tak wae ilmu ben gampang leh ngeling-eling. Ayo urip niki nglakoni mengko oleh di. Balen Ibu, nglakoni me oleh di. Contoh jenengan nek menolong intuke napa? Ditolong. Sing nulung Allah Bu mboten tiyang sing jenengan tulung niku mboten. Paham niki? Nek jenengan membantu intuke napa? Dibantu, menyayangi intuke disayangi, memaafkan intuke napa? Dimaafkan Allah. Allahumma. Paham estu paham? Soale kula sering buang sal pitakonan ngeten iki, Pak Yai. Kula niku nate salah kalih kanca. Nggih pun njaluk ngapura. Dheke mboten ngapura kula e. Kula nggih pun ngapura dheke, tapi dheke mboten ngapura kula. Ngeten niku pripun ngeten? Akhire tak omongi, nek njenengan iso nglakoni me oleh di, nek njenengan memaafkan njenengan di ngapura Allah. Nek dhe'e sing gak memaafkan ya gak di ngapura Allah dhe'e. Piye kok menenge bareng? Paham nggih, paham nggih? Mulane aja nganti ana istilah tidak ada maaf bagimu. Pripun? Saged nampi? Saged nampi? Baleni jajal tak bedheki nglakoni me oleh di ya Bu ya. Oh, niku mboten perkara sae tok lho Bu, perkara elek nggih sami. Jajal mang jawab, wong kok menyakiti entuke apa? Lah iya, menghina entuke apa? Gampang dieling-eling nggih. Yo. Dan piye kok meneng bareng? Nggih, paham nggih? Heeh. Loh, mboten namung niku Pak, malah enten ilmu ngeten iki. Aradallahu an takuna mahbuban la muhibban. Allah niku ngersakne kula njenengan iki dadi wong sing disenengi. Aja mung seneng. Seneng kali disenengi niku sami mboten Pak? Sami mboten? Mboten. Wong seneng tapi nek gak disenengi lara Bu. Tak wae contoh nggih, pamane ibu kali bapak. Mas, apa dek? Aku ki seneng karo sampean. Ya Allah, nek awer iki. Rumangsaku koyo dunia milik kita berdua. Ora wong seneng ya, Bu ya. Sing lanang nek jawab ngene kok, nek aku ora, Dik.
Aku awur kowe iki pegel kudu ngaplok aku. Sakit mboten, Bu? Kuwi jenenge wong seneng tapi gak disenengi. Mlane uripke aja mung seneng Allah. Kudu berusaha piye carane ben disenengi Gusti Allah. Nampi, Pak. Contoh melek pamane sing lanang lunga, "Mas, ampun dangu-dangu le tindak lho, Mas. Kula niku seneng kali jenengan, nek lunga suwi kangen kula. Nek awer ayem, ya Allah, gak petuk seminggu kaya pitung dina mangsaku." Lah sing lanang malah ora, "Aku ora, Dik. Nek kowe iki lunga aku ayem kok." Apa menek kowe lunga gak mulih, bejo aku. Sakit mboten, Bu? Iso ditampa omongan ngeten iki? Kuwi jenenge wong seneng tapi gak disenengi. Terus pertanyaane, pripun Pak Yai ben disenengi Allah, mang nyenengke makhluk e Allah. Ngertos nggih? Angger jenengan iso nyenengne wong, nyenengne kewan, nyenengne wit, nyenengne makhluk e Allah. Engko sampe disenengke Allah Subhanahu wa taala. Suwargane gampang. Allahumma mlane jangan ada dendam di antara kita. Oke, masuk? Cek enak sing gak rukun karo tanggane barang. Enak. Endi dipoto ya ya taruh. Engko bareng ngaji ki paham muga-muga rukun nggih, Allahumma amin. Lebaran wis metu lagune. Lagune lebaran sik. Wis meh jam 5 kok ya. Dereng to. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Lebaran. Enggak digulai nada nih, pon siap? Nah, abata a. Setahun pisan petuk konco salam salaman saling maaf memaafkan. Hari ini hari kemenangan bagi semua umat Islam. Sesudah puasa sebulan sowan bapa ibu dosuk sana kadang hati senang karena hari lebaran. Ya selawat salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin Sayyidina Muhammad. Tepuk tangannya lupa. Alhamdulillah tambah wong selikur. Pripun iki diteruske napa mpun? Paham nggih Bapak Ibu nggih? Iki inti saking halal bi
halal mulane harus saling memaafkan. Kurak sekeco. Akhirnya terus hikmai wong itu siso rukun kabeh ngoten. Kan mboten enten dendam ya Bu ya. Jenengan rak seneng to rukun niku? Nggih, wong rukun niku ndadekne kuat. Rukun agawe santosa nek cerah agawe bubrah. Malah enten dawuh kun kal yadaini wala takun kal udhunaini. Urip niku rukuna kaya tangan loro. Aja kaya kuping loro ngoten Bu. Tangan kiwa karo tengen niki rukun lho Bu, gak tau tukaran. Nggih, wong kiwa gatel tengen langsung ngukuri ya, tanpa diperintah niku. Nglakoni bidina rak gak paham ya Bu ya. Jebi, tengen gatel ya kiwa ya langsung ngukuri tanpa diperintah. Wong tangan loro gatel bareng iso kukur-kukuran, tangan niku elok wae. Nggih. Nggo dipraktekne, rasa adoh ning rumah tanggane dhewe wae. Sing rukun karo bojone, nggih Bu nggih. Kok sing lanang kesel ya, sing wedok mijeti. Lho kok mencepi bojone sapa? Mijeti gelem nek duwe dhuwit ngono. Apa kuwi? Engko nek sing wedok kesel, sing lanang sing mijeti. Ya Pak nggih. Engko kesel bareng ya pijet-pijetan. Wong omah-omah ngoten niku. Engko ra ayem. Kita era kaya guyonan, mboten niku tenanan. Sampeyan mosok nyenengke ati dadak kudu duwe sawah amba, dadak kudu duwe mobil. Lah anakmu iki duwe apa? Iki gak duwe dhuwit, gak duwe sawah, gak tau susah. Iku ya uang lho dikira gak uang apa piye? Nyenengke ati niku sederhana kok, pijet-pijetan ngene senenge ra karuan. Ya Bu ya. Jiwit-jiwitan guyu bareng ku senenge gak karuan nyenengne ati niku. Kok ketoke gak matuk ngono to. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Sing rukun kaya tangan loro, ngangkat meja kok gak kuat tangan siji, kiwa ngewangi. Bu, kula ngombe lho Bu, ngeten nggih. Niki rek nek tutupe to. Ngeten niki ngono tangan kiwa langsung bukane tutup kok. Arep praktek gak iso nyekel mic. Ngetas to, ngetas nggih. Ngene iki tangan. Mboten namung niku Bapak Ibu. Tangan kiwa kali tengen niku tugasnya mboten sami lho. Tangan tengen iki lumrahe penggawean becik sing dilakoni. Salaman ya tangan tengen, lumrahe rak ngoten nggih umume nggih. Dahar ya tangan tengen, ngunjuk ya tangan tengen, nulis tangan tengen, ngitung duit ya tangan tengen. Nek kiwa iki tugas rutin istiqomah. Istiqomah. Cleaning servis di belakang. Tapi rak gak tahu tukaran to, kenapa nggih? Gak tahu tukaran kok iso saged mergo napa? Lah niki mergo siji pangerten, siji nrimo, ngoten. Tangan tengen iki pangerten, ngertos bahasane sami kali sragen nggih. Pangerten itu ngertos nggih. Lah iya, tangan iki wonten nrimo. Lah tangan tengen iki upama iso ngomong rak ngene. Tangan kiwa, kowe rasah meri karo aku. Senajan gawe aku ki bangsa gawean becik. Salaman, mangan, ngombe, nulis, ngitung duit, aja meri. Engko nek duit tak tukokne jam sing nggo kowe. Nggih ta bener ta? Engko dikira aku pamer jam. Ki conto, mosok tangan loro nggo jam kabeh. Ora malah lucu, bener mboten Bu? Ditiru kaya tangan. Nek kuping niku mboten sae, Pak, mboten rukun. Kiwa karo tengen iki cedhek, teko mati ya gak petuk. Piye lek petuk kuping kiwa karo tengen mboten iso, isane diiris lah gak ditempel nang ngono. Paham ya Bu ya? Tapi gak iso rukun kuping niku. Sifate nggih mboten patek sae, Bu. Wong kuping niku anu merinan. Saged napi bahasa kula merinan ngertos? Contohnya Bu, kuping tengen nek mbok anting-anting to. Ku kiwa rak ya njaluk. Tur padha kok. Kene sak gram ngono ya kene sak gram. Nek tangan rak mboten. Kiwa nganggo jam, tengen ora apa-apa. Nggih, leres ta? Mboten namung merinan senengane pamer, nglarakne wong pamer niku. Wong anting-anting anyar mlaku ya gedhe-gedhek ngono.
Tak punti budhe arisan. Padahal gak emas lho asli. Na'udzubillah min. Enggak, sing rukun nggih Bu nggih. Niku penting ora enak wong rukun niku ayem. Gara-gara rukun Bapak Ibu, penggawean abot iso dadi enteng. Bener mboten? Gara-gara rukun niku perkara sing angel iso dadi gampang nek rukun. Gak enak iso dadi enak lho mergo rukun. Ibu, mboten masak jenengan. Rak ketoke mboten patek neliti. Bumbu masak niku rak gak enak sing enak asline. Wong uyah ki ya ora enak. Mula gak enak wong ngomot uyah niku gak enak. Terasi mboten enak niku asline. Endeng wong ngomot terasi terus. Mboten enten gigis untune entek engko. Lombok ki ya ora enak, brambang ya ora enak, bawang ya gak enak, tapi kok enek sambel enak. Ya bedhekan mergo napa? Mergo sing gak enak wau gelem rukun, mlumpuk dadi siji nang lemper ngono. Ya Bu ya, gelem dipenyet nganggo ulek-ulek. Anu basane sami nggih. Terus jenenge sambel, akhire do wah alhamdulillah. Ah, sambele enake, ngono to nggih? Kowe kok ngiler tenan. Wong bumbu gak enak mlumpuk dadi siji rukun. Akhire anak sambel enak. Mulane ayo sing rukun, hikmah halal bihalal do rukun ora ayem. Wong gak rukun gak enak, lah urip koyo duwe mungsuh kok. Sampane gak rukun karo wong kono arep rono, wong engko gak neng kono. Gak enak blas iki, Pak. Bener apa mboten? Wong enek pengumuman yo sapa gelem ziarah Wali Songo numpak bis urunan 1000 aku melu ini tak catet sik aku tekok wong e melu ora melu aku gak sida bener to nek gak rukun nak ngoten to nek kae melu aku mah ngono kok piye wis ra enak blas arep jamaah nang masjid iso tekok kancane wong ning jero ah boleh neh ngono kok mergo ora ru na'udzubillah min saged ditampi Bapak Ibu apa meneh wong sak omah Bu nek sampean gak rukun karo wong Sumatera apa karo wong Kalimantan kene gak patek lara wong ora tau petuk lha nek karo bojo gak rukun terus piye jajal sing lanang nyedak disentak innalillahi rada rono tak jejek kowe malah ngono iki mergo mboten ru Ruko na'udzubillah. Enggak Pak, bukannya disabi seneng kelas.
11 kita wis pengen diwisi nih. Lho saire jelas mboten, Bu? Jelas. Muga-muga kok bar halal biar tambah rukun, tambah ayem. Allahumma amin. Jenengan nek pengen ngertos lagu-lagu Rebana Wali Songo, buka YouTube, Pak, saat ini. Ngasto HP mboten tak dudui. HP-ne dibuka. Sampun, sampun dibuka teng channel-e sampun. Channelnya namanya Rebana Wali Songo Sragen. Mang tulis Rebana Wali Songo Sragen. Terus tulisan abang tu subscribe nengun jalan tutul bu. Mungkin kan bolong. Sama nengun pengen ngertos kuatah lagu-lagu kula tang berikut. Lagu-lagu Islami kangge dakwah, muga-muga manfaat ya Allahumma. Niki saged diteruske Bapak Ibu. Nggih, dadi intine kula ajak sareng-sareng piye carane supaya bar halal bihalal niki atine tambah ayem, ya Bu ya. Sing penting saling maaf memaafkan kurak sekeco. Wong ki nek rukun diparingi panjang umure, diparingi jembar rezekine. Man ahabba ayub sato fi rezekihi wa yusa'a fi atharihi falyasil rahimah. Dewe kancine pingono sapa sing pengin dijembarke rezekine dipanjangke umure kon akeh silaturahim nyambung paseduluran. Bapak Ibu hadirin wal hadirat rahimakumullah, ingkang salah jengipun niki sipate pesen mawon nggih, pesen situasi lebaran pun normal. Pun boten pandemi, kula nyuwun nggih tetep ngati-ati, jaga kesehatan. Setuju nggih, Pak nggih? Kesehatane dijogo. Sebab sehat niku nikmat sing paling larang. Krasane nek do lara, gitu. Padahal sehat niku larang, Bu. Engko diangen-angen, jenengan umpama sakit rak boten saged menikmati napa-napa. Boten saged. Dan tuku TV regane 10 juta anyar budalah mripate belek. Bingung kok. Bener mboten nggih? Ngrayen sepeda motor, bokonge udunen wis mumet mon. Mergo lara. Apa meneh manten anyar, anyang-anyangen loro kabeh wis bar wis. Lho niki nyuwun sewu lho, tapi nek sehat, sehat niku napa-napa iso dadi nek nikmat, alhamdulillah. Leres to nggih? Ibu nek wong sehat to, Bu. Mangan lawuh sambel ya enak, lawuh gerih ya enak, ra ono lawuh apa-apa ya enak wong awak sehat. Leres to? Turu glethak ning joglan, jogan ngono ya angker. Nggih, kok ning jogan malah ning turu ning galengan barang. Bu ngantek kaget, le bapakmu kok orang mulih tilih ana enek apa ning sawah lho kok ngorok ning galengan karo ngeloni pacul ngono. Mergo sehat alhamdulillah.
Makne monggo dijogo kesehatane. Lah carane pripun Pak Yai? Nggih nek cara ngilmu kesehatan Bu jare dokter nika urip kon ati-ati, makan yang teratur, makan yang bergizi, ra ngoten nggih? Minum teratur, istirahat teratur. Nggih bener niku cara ngilmu kesehatan. Tapi nek cara ngilmu agama ditambah siji. Napa? Dahar ngunjuke sing halal ngoten. Napa Bu? Dahar ngunjuke sing halal, sing dilebokne wetengi diusahane panganan ngombe sing halal. Ku ben sehat. Paham ngeten iki? Yo halal barange, yo halal hukume. Tahu niku halal to, tapi nek leh nyolong dadi haram hukume, yo gak oleh dipangan. Lho. Oke, bener mboten, Bu? Muga-muga diparing rezeki sing halal berkah nggih, Allahumma. Nomor kalih, piye supaya sehat? Niki penting, urusan ati, Bu. Dikulinakne aja susah. La takhaf wa la tahzan, aja wedi, aja susah. Urip wedi sing diwedeni sapa Gusti Allah ngancani terus, gitu, Pak. Sing disusahi apa rezeki dijatah, bener mboten? Susah oleh tapi aja nemen-nemen, bahasane jangan larut dalam kesedihan. Ati niku ya kaya awak kok Bu, maksudnya awak ki nek ketotok ngono rak ya lara nggih. Tapi aja lara terus, mosok lara terus. Sampean kesunyuk rokok nyuk rak ge panas to. Tapi panas terus mboten? Mboten, mulane cara agama ya ngono, susah ya oleh tapi sedelok mawon. Susah niku marakno sakit, akeh wong lara mergo atine susah. Urip kon bungah, bungah niku sehat, akeh wong sehat mergo atine bungah. Iki nek lagune sing nyanyi jenengan saiki bareng. Buat apa? Oh sing gak muni gak tau sekolah kita. Iki lagu nasional lho Pak. Baleni, buat apa? Buat apa? Susah itu. Ya Allah pintere tepuk tangan sendiri. Yalah. Lumayan dadi guru TK sedelok. Taman kawak-kawak. Bener ya Bu? Nggih, niki penting kok dijogo. Supaya sehat. Bu, enek kabar saking dokter. Niki tak atur kita ngudi-ngudi. Jenengan percaya oleh ora rapopo wong dudu Kanjeng Nabi sing dawuh masalahe. Dokter niku ora ahli kesehatan to. Neliti jare penyakit teng dunya niki enek telu. Diaturke mboten. Siji penyakit turunan. Kertas penyakit turunan. Enten penyakit mergo alergi. Kertas alergi salah makan, salah minum, bang sama tadi lho Bu. Nomor telu ana penyakit pikiran. Kok wis do mencap-mencep ngopo? Bareng diitung-itung, diteliti jari ini dokter niku Bu, penyakit turunan niku namung 15%. Penyakit sing alergi niku 10%. Lah sing 75% iki penyakit mergo pikiran. Guyumu kok tak guyu, cocok kok guyu gak percaya toh. Dadi zaman ngeten iki wong lara-lara upama diteliti niku penyakitnya gak perkara turunan, ya ana tapi sithik. Rata-rata mergo pi mulane leh mikir rasah nemen-nemen. Anu sak kenapa Ibu? Terus tekoke rak ngene, Pak. Jaman ngene kok wong mikire nemen mergo apa? Ngeten mergane sakniki jan ngertos to Bu, ekonomi rak tambah maju sakniki iki to. Deloken toko-toko saiki buka 24 jam lho Bu. Nggih. Wong tandur jam 2 bengi kok. Nggih. Wong ido ngongso kabeh ruwangsaku. Sampeyan nate neliti ning dalan golek ana wong nyepeda di alon-alon santai rak gak enek. Kabeh balapan. Aku sok mbatin iki selak gak uman apa ya Allah. Padahal semurah sandang murah pangan ya Bu ya. Bener apa mboten? Wong niku terus mergo ekonomine tambah maju apa dampake? Wong karepe tambah akeh. Iso ditampa omongan kula?
wong lanang duwe karep, wong wedok duwe karep, terus tambah akeh kepinginan iki terus arepe tambah akeh. Dan nek diitung bedhekan Bu, karepe wong lanang karo wong wadon niku kathah pundi? Wong wedok Bu. Iki mbok dikira aku ngewangi pake pek aku lanang. Mboten iki ilmu tenanan. Wong lanang niku karepe sithik kok. Wong lanang ki sing akeh mikire. Karepe akeh wong wedok. Jajal tak takoki Ibu, jenengan gak sing gadah garwa ta? Bojomu kupluke rak wong sitok. Nggih gak tau sambat. Kupluk sitok wis marem. Iya Pak nggih. Nggih salat, nggih Jumatan, nggih tahlilan, nggih yasinan. Nggih to dienggo istighosah. Kupluk sitok marem ngantek amoh ngono. Wis sing wedok nek nukokno tekok ora tau kok. Bener mboten? Bu, Ibu. Jenengan duwe kerudung siji marem. Lho bantere ya Allah. Karepe akeh endi berarti? Wong wedok ndek kerudung wis 11 rejek mendring gak lunas-lunas. Lah ngono kuwi wong lanang mikire nemen. Pripun? Paham nggih? Nggih, guyu oleh wong pancen lucu, tapi niki ilmu tenanan. Nah, karepe akeh wong wedok. Wong lanang niku sing akeh pikirane mikire, Bu. Wong wedok niku ditakdir mboten namung akeh karepe, akeh omonge barang. Sampeyan aja tersinggung, Bu. Wong wedok ki akeh omonge, wong lanang akeh mikire. Delalah Pak, delalah. Ora ana penyakit kok mergo kakean ngomong niku gak enek. Nek enek penyakit mergo kakean ngomong guru-guru iki lara kabeh kok. Tapi ana penyakit mergo kakean pikiran. Halo bapak-bapak. Jo nemen-nemen Pak, setel kendu mawon nggih. Bu, aja tersinggung ya Bu. Kula teko kira-kira jumlahe rondo karo dudu akeh endi Bu? Lah kuwi ngaku noe. Kuwi hati-hati wong wedok hati-hati. Nggih. Pripun? Saged ditampi? Lah terus piye Pak? Lah ngene disetel, Bu disetel. Wong wedok kuwi mbuh kok yang gumun, gak ada wong wedok ya bingung. Mungkin no, ngeten bapak ibu, nyuwun sewu. Wong kene, ki terutama bapak-bapak Pak ya. Mikir niku ya mikir Pak, wong mosok wong gak mikir. Ya sedengan malah rasa nemen-nemen. Mikir ya sak kuate mau. Ngono nek kenemenen ususe kaku lho Pak. Ibu-ibu aja ngakokne ususe wong lanang bahaya Bu. Nggih. Lebaran nih Bu, dijak refreshing ngono ta. Ora wong wedok ora ndemime lair. Kon meneng iso gak iso. Mas, opo omah ki apik ya apik. Sing lanang anyak mikir Bu ngono Bu. Sampeyan pun ngrasakno. Omah kok apik ki model anyar ya Mas. Iya. Ngene ki sing gawe sapa? Ya tukang sapa? Sampeyan pengen omah apik ora? Ya pengen. Nek gak tau ngundang tukang, ora enek tukang nganggur kok. Terus sing lanang meneng ya mikir, terus gak doyan mangan, terus ususe kaku. Ambah Bu, mbah. Paham nggih, paham nggih? Wong halal biyane nggone dulure lho. Roh apa lakno kursi iki apik ya Pak ya apik. Model anyar nggih, heeh. Ngene iki akeh wong adol akeh toko mebel pirang-pirang. Sampeyan gak seneng kursi apik? Ya seneng, tapi gak tuku, gak enek sing cocok modele aku. Terus sing lanang meneng itu gak doyan mangan. Na'udzubillah min. Bu, disetel Bu ben imbang ya Bu ya. Nek gak imbang gak penak. Ngeten, urut saiki, urut. Gandeng bapak niku pikirane akeh. Ibu-ibu nyuwun sewu, nek nyuwun-nyuwun karo bapak niku ngerti ukuran Bu. Bojo kuwi kemampuane sepira ngono.
aja ngantek ngluwihi. Iki pake meneng kae batin lho, rungokno kuwi ngono. Nyeser rungokno kuwi ngono ya Pak ya. Mak nyes. Rungokno kuwi. Lho iki gak bolo-bolonan ngaji kok bolo-bolonan. Jelasno. Engko nek nganti wong lanang mbok jaluki perkara sing gak kuat, engko ora terus wani nyolong sing pegawe korupsi. Lho terus piye? Nuruti karepe sing wedok gak genah iki. Pak jenenge gak wong salihah niku, wong bubrah. Nauzubillah, amin. Bener ya, Bu? Setuju omongan ngeten iki? Aja mbok bandingne karo kancane. Bojomu ya bojomu, ukurane ya sakmono kuwi. Ukuran kemampuan kok guyu dikira ukuran apa? Ukuran gedene awak ngono to. Ya ora padha. Aja mbok bandingno. Urip niku paling lara nek dibandingne Bu. Wong Gusti Allah gak gelem dibandingne mboten kersa. Dosa paling gedhe niku syirik, musyrik dhateng Allah. Gitu? Aja bandingne. Kok ngantek dibandingno? Ibu-ibu kok gelem dibandingne? Purun, Bu. Ma wong wedok paling moh nek diwayuh. Gitu? Nek rumangsa dibandingne to. Kuwi nek dibandingne wonge, dibandingne masakane nek ngamuk. Dia tenan, enten lho cerita kedadian tenan ini. Ceritanya kan enten sidi sing lanang ini lho bu, wong digawe, cara mereka apa bu? Jagong apa bu? Napa namine? Buoh. Ini lho wong digawe, mantu, ini napa namine? Apakah? Nah, apakah ingin nunggu lah? Angel menuh Jawa ini. Mulia telat lho. Masih wedok wis curiga kok. Mak. Mungkin kene kok lagi teko mau dolan ning endi? Wong lanang ya jujur. Anu Bu, aku mau ning nggone acara resepsi ketemu dulurmu wedok. Sapa? Jenenge Sri. Tapi gak Sri kuwi gak kowe lho, Bu. Lah terus ngapa? Aku diampirno ya gelem wong wis 2 tahun pandemi gak petuk kok dikira gak rukun karo dulur. Lah kok suwi? Wis karo jedar-jedir. Aku mau mampir tekan kono iki dimasakno. Ya tak enteni to, gawe lega. Ya Allah. Tak omong ibu apa? Karo mripate biru ngono ya. Sambele sri enake ra umum. Ngono sing wedok langsung irunge mlendung ngono kok. Lambene mlumpuk ngono. Aku mau entek wakeh Bu. Ya Allah, sambele srike enake ra umum. Utama. Iya, aku yang ngerti es kerasa aku kok. Anyane ya sambel, khususe ya liyane sambel. Ku padahal mung dibandingne sambel ora wong. Malah muni elek kadang-kadang. Kowe kok mulih apa gak mati ning kono ae jare. Naudzubillah min. Bu tak baleni, aja sok bandingne bojo ya Bu. Sakno kalau bojone delan Pak Mo, ya Allah sabar nggih Pak mikir biasa Pak sedengan tak walik saiki Pak sing gadah garwa Pak wong wedok kan kepinginane akeh Pak sing gemati karo wong wedok Pak lho es kacau iki bener nggih maksudnya gemati ngeten wong wedok kan seneng digatekno. Nek iso Pak diusahane wong wedok aja nganti njaluk. Sadurunge njaluk mang wehi sik. Matuk Bu. Bantere ya Allah. Lungkino. Ngene iki ana sing tekok lho. Njaluk apa to? Astagfirullah. Rabiah ora yani gak titen-titen. Wong wedok niku senengane duit. Aja tersinggung lho Bu. Bener ta? Kok njaluk apa? Lho wong wedok seneng duit niku gak salah wong bendaharae wong wedok niku. Sing ngerti rego brambang, bawang, lombok, minyak larang lak sing ngerti wong wedok. Wong lanang wong gagas. Ya Bu ya. Nggih, sesuk sangune anak piye arisan ku duit kabeh. Piye kok ketake pake malah mecocoh ngono Pak. Lungkin no, syukur Pak. Ya nek saged pamane nyambut gawe untuk duit niku to Pak. Aja mbok cekel dhewe, duit niku sing nyekel ben buke. Tul.
asokeh ngantek tul ngono nyekel tok lho bunjuran gak leh ngehaki lho nek sing golek duit wong lanang duit dicekel ke wong wedok, wong wedok nyekel tok aja mbok daku ora oleh duitku gak iso jaban nyekel tok ra wis ayem. Lah terus jenengan sing putri tugase mboten nyekel tok tapi belanja nih duite, mang praktek neng kurang ayam. Nek blonjo, taren sing lanang, ngomu duite sing lanang, ngersake darno po mas, lo enak toh? Aku seneng aku, anu oblok oblok. Oke, enak. Ngono nek bodaku duitmu sing lanang ya tersinggung terus akhirin, sosok enak toh wong wedok salah paham, dicekeli duit itu terus didaku ki duitku akhirin blonjo sak senenge. Enten ngoten niku. Masak lu lawuh enak didelikno lho kok mentolo. Aja ya Bu ya. Enak. Engko dipraktek ning ora sae. Sampeyan nemu sing blonjo aja wong lanang. Wis didum kali Gusti Allah Bu. Wong lanang kewajibane golek nafkah, ya Bu ya. Lah sing wedok blanjakne ben pas. Nek wong lanang mbok kon blonjo mawut. Mulanang ini blonjo apa ngulai barang, ngulai bakul si ngayu ngendi. Lah, kayak gak lo ngantek tul-tul kayak. Dek ngenyang ngayu ya tambahi. Kacau, ngutus tekomah diamuk si ngwedok. Paham gak, paham gak? Mang praktek nongkrong ayam. Yes, enak. Ngoten pak, wong lanang itu sing jembar. Refreshing, jajan sak anak bojo ning warung sing bayar ben sing wedok ning duitmu Pak. Wong wedok seneng kok. Entek 10.000 atusan ewu didudat-dudut padahal duite sing lanang kuwi. Ora apa-apa ben wong wedok ben ayem ben awet sehat. Ya Bu ya, matur ya Bu. Nang ngene iki ya angel Bu, rata-rata wis karepe dhewe kok. Karepe dhewe. Wong wedok ya kadang ya ngoten niku. Mbok mang tutuk leh nggo jupuk tak enteni. Mungkin saking cocok e mak nyes ngono ya. Cocok mak nyes. Lho kok ora sekeca. Insyaallah nek niki diterapne sekeca. Mulane pertanyaane terus ngene, Pak, piye supaya mikir ben gak nemen-nemen? Lah iki penting niki, Bu. Pertanyaane ngoten ya, Bu ya. Ben gak nemen jane sampean adrine mikir napa to, Bu? Susah ngoten iki. Wong nek cara wong urip nang donya rak telu to sing penting, sandang, pangan, papan. Nggih to niku to. Nek wong biyen susah ya wajar. Wong sandangan biyen niku paling wong duwe klambi sitok. Kula ngalami cilikan kula Bu. Klambi kula klambi kula siji tok. Ya nggih sekolah, ya nggih angon nggih. Ngoten niku. Jaman biyen lho bapak kula nek mundutke celana mesti kegeden. Aku tau ngeyel, Pak, kegeden gak apa-apa. Engko ditelateni sesuk rak sedengan arek. Tak telateni ya sedengan tenan wis amoh. Biyen rak ngoten niku ya Bu ya. Wong biyen iki Bu nganggo klambi anyar paling nek lebaran ngene iki tok paling. Kuwe wong sugih, wong melarat gak klambi amoh diwenter. Enten sing ngalami ngoten niku. Lah nek saiki mosok enek wong dipakean mung sitok ora mungkin. Wis murah sandang. Alhamdulillah. Urusan pangan, wong biyen pancen rekoso. Mangan iki sedina kadang mung pisan gek anake akeh lho wong biyen niku. Wong biyen kan urung usum kabeh, nggih to? Urung usum kabeh anake akeh, wong biyen rung enek hiburan, rung enek listrik, TV rung usum. Bareng sak turu, nglilir jek bengi, sapa anake iki bengi kok suwe men. Metang ngono wong biyen. Larang. Lha iki tenanan lho ora guyon. Lah nek saiki napa enten sik wong ngantek mati kaliren napa enten Mbah? Oh sedina mangan ping 7 wae iso. Nggih napa nggih? Alhamdulillah rasa susah, sandang, pangan, papan ndi, omah elek ndi wong wis ndak wis gak enek saiki. Nek biyen omah elek-elek ku, omah sitoke gedheke bowol dibrojoli kucing ngono. Saiki pundi omah jenengan pun sae sedaya asline. Nek omah jenengan ketok elek, ora kok omahmu malah elek ngono mboten. Tonggomu lho gawe omah, api ngungkuli omahmu. Terus omahmu ketok, elek. Aslinya kan ngono, garek jejerane ngoten mawon. Ya kaya uang ini lho.
ayu pokok ayu, ganteng pokok ganteng kan delok jejerane to. Jejer wong elek ya ketok ayu, jejer wong ayu ya ketok elek. Mula nek kumpul wong hati-hati. Delok jejerane. Paham ya Bu ya? Lah supaya iki jawabane ngeten Pak. Supaya mikire gak nemen-nemen, ya mikire sing sedengan mawon. Perkara sing saerak sing sedengan nggih. Sedengan niku nek basa mriki napa? Lumrah. Ngertas lumrah ngertas. Lumrah sedengan prasaja. Ngertas ngertas. Aja leluwian. Ibu. Jan nggih nate napa niku nek enten tiyang gadah damel napa cara piye apa Mas jenenge? Jak apa mau? Nek Jawa Timur kan buwuh. Cara mikir apa Bu? Rewang. Nate-nate ra nggih digawe nggih. Monggo tapi aja gak lumrah ngoten lho. Lah sosok niku mung rewang niku terus nyileh gelange tangga. Lah gujune banteri paling tenane iki. Kuwi lho sing marakne mikirmu abot niku. Kok cocok terus lho mangsaku. Akhire sampean malah susah niku mengke. Nang gone resepsi kono do guyon sampean gak iso guyu. Ditekoki konten kuwi ngopo-opo susah, gelange dinteni kok lho. Salahe dhewe. Engko iso diamuk bojo barang. Mungkin sing lanang ngerti kok di gelang apik mana Bu. Lah nyileh tanggane. Sing lanang terus anyak meneng ngono meneh. Lah kok nyileh, ora duwe ya nyileh. Ora ditukokne kok. Terus sing lanang gak diyan mangan. Mergo napa? Uripe ora lum, ora prasaja. Paham nggih? Kula ngeten niki Bu, kadang kathah tamu sok do curhat wonten niku rumah tanggane ngantek do kisruh gara-gara uripe pancen gak do lumrah. Ya saiki rak modele sandang, pangan, papan tambah siji dolan. Saat niki anggere dina setu minggu dolan refreshing dolan. Gak apa-apa, lane terus gak lumrahe do golek utangan. Lho guyune iki tok tenan lho. Mriki enten ngoten niku. Astagfirullah ya Allah. Ndang mari. Lho, dolan oleh diukur lah. Dhuwitku sakmene, ya engko kira-kira cukupe dolan nang ngendi ngoten Bu? Lah ora mung gara-gara gengsi, ngono to nggih? Gengsi karo kancane golek utangan nggih dolan, nggih mangan, akhir sing nyaru utang sing lanang. Genten mriki ngoten. Ah, mbah terus nang kono. Urip prasaja, Mas. Wis metu. Iki lagu anyar, Bu. Tak tembangne ya, Bu ya. Urip prasaja. Iki tuture sae, Bu. Urip prasaja. Wis meh jam 5. Sabar nggih nenggo donga nggih. Sapa mulih dhisik, muga-muga selamat teko omah. Sing entane donga muga-muga selamat teko swarga. Dibawane sik sepira. Wong mriki seneng tembang Jawa mboten? Nyingkar nyingkur niku asline tembang gubuk asmara tak gawe judul urip prasaja dibawani ya Bu. Tansah syukur pucung niki urip iku tansah syukur. Mboten sah dijelasno, mulai njenengan gak tekne ben paham maksude. Atiku dundrimo. Sepiro pandume Gusti, aja do turu aku isin no. Ana donya ayo urip sing prasaja. Allahumma amin. Ya Mas, nano nano nane nano. Bapak Budi Wangsuli santai kok kali ngerke syair.
lagu baru niki. Kaya wong mantu Mas aku. Wah sing ngrungokne enak ya Bu ya. Saere jelas saere nggih. Ngono iku ra prayoga. Mula enggal padha ditinggalno. Mana ngono. Urip iku sing prasaja. Gayuh kanti sejuk. Kau selawatan, sakit. Salatullah, salamullah. Kabeh juga. Alatullah, Rasulillah. Alatullah, Rasulillah. Salatullah, Sayyidina Muhammad. Ah, tepuk tangannya lupa lagi. Ya Allah. Oh, nuwun tak dongakno Bu, muga-muga uripe diparingi tentrem ayem nggih. Allahumma amin. Niki mawon sing kula aturke soale wekdalipun sonten, muga-muga sing kula aturke enten manfaate. Muga-muga diparingi umure dawa, imane kuat, ibadahe tambah semangat, dosane diampura, ngamali sedaya katrima. Muga-muga anak-anake saleh-salihah sedaya, rina wengi don dongakne wong tuwa. Muga-muga besok ditakdir kali Allah bareng-bareng iso mlebu swarga. Allahumma amin. Kok ketoke jek kurang apa? Lha wis mlebu swarga ngene tak teruske metu neh piye ya. Sithik eding kok nek dereng salat asar. Nek kurang Bu, biasane kula mbeta kaset, mbeta VCD ngoten biasane. Tapi kan mboten usum sakniki. Sakniki usume YouTube teng HP nggih. Channele enten 3 Bu nek jan kersane. Wau sing Rebana Wali Songo Sragen niku isine lagu-lagu Rebana. Nek sing ceramah kula teng kene channel nami kula KH Ma'ruf Islamuddin official teng mriku. Nek jan pengen ngertos tentang lembaga pendidikan Wali Songo nggih
channelnya teng Ponpes Wali Songo Sragen. Engko sing ada api di subscribe tersane tambah-tambah berkah. Saat ini kula kantun betot jamu, Pak. Kula betakne jamu njenengan, Pak. Kathah sing do nyuwun soalé. Niki sak derenge ndonga panitia kula nyuwun wekdal sekedhap pareng nggih. Pareng ya, Bu ya. Tak gawane jamu king Sragen, tak niati tetulung bismillah ya Allah nek-nek sing do sakit muga kondang sehat. Allahumma. Dereng nate ngertos, Bu. Dereng masalahe niki mboten didol teng toko masalahe, Pak. Niki mboten pabrik dadi hanya kalangan sendiri. Nek mboten ngundang kula mboten ngertos. Padahal iki kula mbeta pun mulai tahun 2003. Niki jamu Jawa, mboten obat, jamu Jawa herbal. Namine Sarwaguna. Napa? Sarwaguna iki serbaguna. Dongakne Bu kula wingi ndamel produk baru toya ngeten niki. Kula caosi nami Tirta Guna. Tirta ki banyu, guna ya guna. Uripe ya sanga padha. Muga-muga berkah. Jenengan ben yakin Bu tak duduhi sing digawe kok apa iki? Sing didamel nggih. Saking kunir, ngertos? Kencur, jahe, suruh, temu ireng. Kadang-kadang nek mantuk haji, napa mantuk umroh, sing gadah turahan zam-zam nggih dicampur ke mriku, dimasak terus didongani. Ngoten tok Bu, terus dikemas. Sing wingking ketinggal. Lumayan lho Bu, santri iso ngene kan ya kreatif. Murah nih, kok gratis, Bos. Ana sing gratis kok gratis mboten, Bu. Niki kersane sama-sama dapat manfaat to. Dadi njenengan tak dongane sehat, engko kula angsal dana kangge perjuangan Pondok Wali Songo. Allahumma. Murah niki sak pok namung selangkung ngewur gini. 5 botol niki. Monggo. Nek mundut eceran pareng sak botol gangsal ewu rupiah. Sak botole engko dikira jamu tok. Sak botole. Rak boten ganggu to niki sekedap nggih. Nyuwun sewu Pak, kula niku namung nglayani masyarakat kok. Dadi nggawa jamu cair ngoten niku cair Bu, diunjuk ngoten cair. Enten jamaah niku Pak Yai kula mboten doyan pahit. Lah akhire gawe jamu sing model dikemas kapsul enten niki. Niki isine sekawan dosa kapsul. Regine gangsal dosa. Basane 50 niku napa? Ya 50 ngoten nggih, mosok gangsal dosa. 50. Aturan minum sehari 3 kali, sekali minum 2 kapsul. Tapi mboten saged mundut eceran lho sing botol niki. Engko atake tumbas kapsule 3, Mas, mboten saged. Kudu sak botol. Nanti sak botole kangge seminggu, Pak. Engko mengke sing putih sing dikersakno. Tutupe niki warnane benten-benten pancen spesialisasine benten, Bu. Sing putih niki nggih, ketingal to. Niki kangge asam urat, pegelinu ngoten niku. Mungkin ben dilayani kanca-kanca kok dilayani nang ya. Kalau tak sing jelas to. Sing kuning niki kangge kencing manis, diabetes, monggo. Mungkin sing putih mbok nai sing ngersakne. Sing biru niki niki gurah suara nek pengen suantene sae, pencegahan amandel nggih, radang tenggorokan, sesak nafas, batuk-batuk niki. Ana sing batin. Kok ya wasis to bakul jamu jare. Lah orang bisa itu karena terbiasa, Bu. Apa nek Bu pelangsing Bu nek pengen ceking Bu. Biar disayang papa. Nggih saestu. Bapak-bapak pareng Pak ngunjuk pelangsing tapi niate mboten kangge nyilikne awak, tapi niku sing kelebihan kolesterol. Nih pelangsing niki kangge bapak. Betul napa niki herbal. Terus enten melih, lah niki sing biasa sok teng putih-putih langsung iya nyos. Niki kapsul untuk keharmonisan rumah tangga. Kandhan iki kok. Ana sing batin iki sing tak enteni iki. Pak ya, mboten napa kula nggih pengin to Pak rumah tangga jenengan tentrem. Gitu nggih sedaya Allahumma. Sing abang niki kangge bapak namanya kapsul pria perkasa. Jos Pak. Iki cara Mbah Marijan rasa-rasa ya. Iki kangge ibu kapsul wanita idaman. Monggo mengke sing wis berumah tangga ngunjuk niki ibu niki bapak wong ora ayem. Engko iso nglakoni dawuh Nabi napa? Baiti jannati rumahku surgaku.
Ora kok omahe kudu apik ora, Bu. Mlebu omah niku ayem kaya mlebu swarga. Ngono lho, Bu. Petuk bojo ya seneng kaya petuk widodari. Nggih, awor. Ya Allah, bila kamu yo. Swarga iku ngono kuwi. Di sisiku hati rasa sadu ayem terus meteng nek. Ora percaya ya wis. Nggo iki demi cintaku padamu tak gawakno kok sragen. Malah enten mele Bu sok testimoni kan sok do telepon ngoten nggih niku kathah lho Bu sing dijabe Allah rumah tangga pun sak utawis dereng gadah putra. Enten lewat lantaran niki nggih Allah sedaya sing ngersakne kita nggih. Termasuk ibu-ibu sing bermasalah head, enten tuh yang naik head sakit, kadang headnya gak normal, niki monggo mungkin ting budi. Kadah Pak produke, enten mulih madu, naik madu ngertas ya, dari didungani menenten kasiate, madu asma niki untuk kesehatan dan kecerdasan otak. Silakan mungkin bapak ibu, sing budi sing dikersakno. Wis nggawa jamu cair, ono jamaah sing gak kerso pahit. Dikemas kapsul eneng lho wong niku ngombe kapsul gak iso-iso tenan entek banyu pirang-pirang sing kolu banyune tok sidane dud gawe jamu sing model disemprotke bapak ibu ngeten niki mesti sedaya saged ketinggal nggih niki nek jenengan pamane nggih jimpe gampang gringgingen enten to butuh yang lungguh dangu moro-moro ngloyori enten nggih monggo kula nate apa napa niku tengengen niku nggih noleh gulu niki sakit disemprot bojo kula sehat alhamdulillah. Tapi sitok niku dieling-eling Bu nggih, jangan untuk mata. Engko beleken mbok semprot lho. Nggih sitok niki. Engko mengke nek ngersakno saged diladosi, mengke nek kali kundur mawon sing mboten nggih mboten napa-napa, rak mboten ganggu to niki nggih. Tapi enten dongane lho Pak. Nek ngunjuk dongane ngeten kok tak tuntun bareng. Bismillah. Banter Bu. Bismillahirrahmanirrahim. Tombo tekol. Nih, dongane niku. Niki tenanan mboten guyon wong pancen. Lho ki donga kuwi sak donya apal kabeh, Bu. Bu, Ibu. Jangan percaya mboten. Ucapan niku doa. Percaya mboten? Lah nggih niku rak tombo. Kok lawa lunga garek amin yakin kali Allah kata kok sing judu mohon tak dongakno sehat ya Allahumma ngeten mengke sing ngersakno dilatosi teng panggung mriki saged mboten napa dilayani Mas ya nggih teng wingking ngeten Bu teng mobil biasanya kang sopir nggih ngladosi sing nganggo duit utang oleh rasa susah utang niku oleh cara agama sing penting disaur to kok bingung kan iso utang kancane apa utang tanggane sik kan saged ngono kok utang Pak Yai. Astaga nyaur gak roh omahku malah. Pun ngeten muga-muga jasmani sehat, rohani sehat, diparengi ibadahe tambah semangat, ditakdir selamat dunia akhirat Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma ighfir lana dhunubana wa dhunuba abaina wa ummahatina wa dhunuba auladina wa dhunuba jami'al muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ij'alna wa iyyakum minal a'idin wal faizin wal maqbulin birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ya Allah ya Rahman ya Rahim, saat menika kula sedaya jamaah donga nyuwun dhateng panjenengan berkahipun silaturahim halal bihalal niki paringi pangapunten ya Allah sedaya dosa kita nyiran tampi amal ibadah kita ya Allah nyuwun paringi panjang umur ingkang manfaat kangge ibadah saged istiqomah nderek tuntunan ahlus sunnah wal jamaah akhir hayat nyuwun husnul khatimah. Ya Allah nyuwun berkahipun silaturahmi niki paringana rezeki ingkang kathah, rezeki ingkang halal ingkang barokah kangge sanggung ibadah, kangge infak, kangge sedekah, kangge amal jariah, kangge sanggung ziarah Makkah lan Madinah,
kangge ngragati putra-putra wayah, anggenipun patus ilmu ngaji lan sekolah, akhiripun dados lare kang saleh lan salihah. Ya Allah nyuwun rumah tangga tentrem ayem sakinah mawaddah warahmah, masyarakat tentrem ayem, bangsa Indonesia aman tentrem ayem ngantos akhir zaman, pikantuk ridho panjenengan ya Allah. Ya Allah nyuwun berkahipun halal bihalal niki, berkahipun peresmian masjid Baitul Izzah, barokah dhateng masyarakat mbok bilih wonten ingkang dereng ibadah bagi pikak manahipun ya Allah, paringana pitutalan hidayah sehingga dados piyantun ingkang selamat dunia akhirat. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi wa baraka wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun ala mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bapak Ibu jamaah sedaya, selamat beribadah, selamat berjuang. Lepat kula sak rembugan nyuwun ngapunten nggih. Mangke cekap nggih nyuwun pamit, donga-donga muga-muga Allah paring kalujengan dhateng kita sedaya. Amin Allahumma. Sing ngersakne jamu produk Wali Songo. Oh, cek keri siji Bu, wau promosine. Sing ngersakne buku-buku rebana enten Bu. Buku selawat rebana monggo nek ngersakne enten iki wau sing kurang siji. Dikantuk bonus VCD sing mboten nggih mboten napa-napa sing wingking saged tenggene mobil teng wingking mriku kula akhiri Bapak Ibu wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.